wong wadon sak penake dhewe cek ojo pimbayare COD yen wayah teko kurire modele lunga bojo kon bayarke kae wong ojo podo wani podo buku yen dikandani karo wong wadon podo sing kemati rumah tanggane diridhoi Gusti karo mertua ojo podo padu ngono iku tumindak saru wong tuwa sehat dikon ngomong putu wong tuwa lara ditinggal mlayu bengi iki wong ora teko padha kuwatir atine krasa sebab kabeh padha rumangsa kelakuane pancen rapokro Lendang pasar tuku pare ojo lali tuku cambah bansos ngono hae wong randuwe wong sing sugih jo melu dijatah mugi-mugi bapak pemerintah data rakyat estu ingkang genah hayo 2026 tumindake ojo ngawur sae ing pitutur ora congkak karo sedulur 2026 mugi ati tambah syukur keluarga angkor uripe bakal makmur doake lamun wis dewasa jodoh sing apik lan seagama wong tuwa aja kaya bakul sepatu durung bayar dijajal dulu wong tuwa aja kaya bakul rambutan durung bayar dadi cicipan wong tuwa aja kaya bakul petik durung bayar dibonceng mrono mrene aja kaya bakul sepeda mini durung bayar wis jajal ditumpaki mula